enten unggah-ungguh tata krama tata trapsila nggih Bu nggih. Ngapunten nek kula mboten sopan nggih Bu nggih. Sementing sedaya guyub rukun nggih Bu nggih. Nggih sedaya niku iki acara opo? Niku saking malah nate merhatekke napa ingkang dados sedekah bumi, sedekah dusun mboten nate diperhatekno. Nglairno niku saking udel. piye? Wong lairno iku udel. Wong wedok nglair saka udel. Iya. Ra percaya. Kowe ora percaya? Ora percaya. Ya. Lair kok udel ra percaya. Ngisore sithik lah. Gedhi. Jero bumi nek apane? Minyak bumi. Carane njupuk. Dibur. Sing duwe bur, Wong lanang. monggo ibu nak badhe ngebur piyambak. Piye nek ngebur dhewe? Ayo ngentekno oli to. Walau Aku gak sang rayune piye? Kenapa? Ayo tarik tambang. Lah nyapa ya? Lah iki aku diwapet kaya batang ya. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Wong tuamu matane ora katon. Gathok asale saka tela. Mata ngantuk iku cintaku ini hanyalah untuk My love, my babe, my darling. Iya sayangku. You for love for me, my hearts. Maybe. I love you, baby. Weh, Lambemu lo lambemu. Jenenge wong lanang nek kasmaran yo ngono kuwi lambene ra ndung jeber-jeber sithik. Oh ngono ya ya bahasa Inggris sih ngono ya. Iya. Piye. Bahasa Inggris British my honey bunny baby Prikiti. Kok begitu ya opo padane? Prikiti ki manis. rada brintik. Brintik gundulmu kok iso brintik. Sirik Sirik pengen tanda ngono. tak mampu Tanda tak mampu. itulah namanya tetangga sirik. Sirik. Tidak punya pasangan, lihat pasangan tetangga dia sirik. Heeh. Maunya dia mau merusak hubungan kita. Iya. Kamu bener kan cinta sama Aku aku? cuma cinta sama kamu sayang. Kamu minta apa kalau kamu bisa jadian sama aku? Aku mau minta dia mati saja. Hah? Heeh. Bentar. Hah? Kenapa? Hubunganmu aku ora ganggu apa kok. Lah kono sido hubungan kok njaluk patiku. Sampean iki ning mripatku nyerimpet-nyerimpeti. Sampai dadi kelilipe karo Lah iki. iya, mas aku nyerimpeti nggih to Bu, nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Wes wong loro gak apa-apa dadian. Piye? Paling omah-omah tak obong omahmu. Oh ta? Ya ta? Sirik Ya ta, sirik berarti ta. wis sudah ancaman. Kamu kena Ancaman. pasal kalau seperti itu. Kamu bisa dicanda atau di Mbak kira kowe ngene iki aku pengen. ya, Ngerti iki aku pengen. ya. Gak pengen kowe? Gak pengen? Pengen. Lah iya. Modelmu Modelnya kaya kaya apa kan? apa? Sayang, Iya sayang. kembali duduk ya sayang. Iya. Pesen AA. Iya Kok gitu kok. Kok sakmono kok Eta. Wino Iya. letang. Jangan marah-marah dong. Lah samene terus nek ngetokno sampira kok Bolongane sak piro? Lah bayangno mesti. Iya. Iso teko. Ya, piye? Pesen AA. Kamu harus jaga kesehatan. Iya. Jangan kecapean. AA juga ya. Iya, sayang. Minum air putih yang banyak. Ah, tanggapan arang-arang adek jaga kesehatan. Kaya mendino terus mbacot Pokoknya kamu harus jaga Iya. benih cinta kita, anak kita ya. Sayangku. Oh, ora gumun paling anakmu kaya babi ngepet. Tapi ngepet Aku ngerokok karo aku lho manis aku. Jadi siapa? Takono masyarakat tanggung mulya kene lho. Tenan? Iya. Iya. Ben iki Mau enek sing ngrasani nggur. rasane piye? Sak duduk kuwi to. Iya. Raine kaya anggur. Yo alah. Kamu delokne angguran lho sayang. Irunge mbleset, pipine maju. Kucing nih kok ngertos nggih Bu nggih. Ora aku lho to. Lah iya, sing ngarepe guyune buanter lho. Kita sing jilbab abu-abu ku lho provokatore kita. Anu kono ngewasno awakmu karo mbayangno kucing anggora. Oh ngono. Kuwi pancen ya kudu ngono. Padha tenan apa ora ya ngono. Kucing anggora ki rak pipine maju. Heeh. Irunge merono. Ya iki lho, jajal, iso ora?
Amit-amit jagrak bayi. Jabang Bayu kok. Ayo sayang kembali. Iya. Awas sayang hati-hati nanti kamu kesandung. Oh, iya. Ya, awas. Sayang hati-hati sayang. Saurung iki lho, saurung munggah. Lah, iya. Aku ki ngeman Ya. sampean aja sampai tersakiti. Iya. Hati-hati ya sayang. Obah ya, Hati- urung. Waduh, lha ki ndang keguguran nek pola ini iki. Polahe ora karuan kok iso. Nggih, ayo Oke, titik terima kene. kasih. Nggih, makasih. Kene lho Mas, untuk maju kene lho Mas. Mas, ora nang kene iki lho. Kenapa? Sekti tenan. Sektine piye? Lah kene munggah wis indene papat. Lah terus Tinggal nyanyi diluke kok wis kalong cok. kowe ora roh kesaktiane apa? Ya betul. Kesaktiane kuwi mlebu jeding. Oh, langsung Inggris. Inggrisnya apa? Yes. Pipis kok sias-sias iki omonganmu kok. Kene entuk maju kene Mas ben ketok syuting. Mau. Wis to ora apa-apa delok taune di syuting ketok manise ya ampun. Bocah kok disawang irunge bangir, matane belo. Matamu iki. Lho kok iso matamu piye to? Ada kok iki? mata-matane kok yo. Iki dilalembono ngono kuwi. Salam dhisik ya, Kang. Delok to. Piye? Ini opo kaya ngene. Lho kok sene apa? Ya iki wujud syukure warga masyarakat mriki, Mas. Oh, gitu Iki ya. satu-satunya daerah atau dusun yang sangat luar biasa guyub rukun. Ngono lho, Mas. Iki nek enek warga iki acara iki ora berlangsung. Wong acara iki tujuane siji, kanggo nyenengo warga untuk warga kembali ke warga. Tepuk tangan untuk dusun Tanggung Mulya. Yes. Estu niki, insyaallah jenengan nek sering sedekah kados mekaten, jenengan tanduran napa mawon teng daerah mriki insyaallah tandurane subur, makmur, gemah, lipa, locinawi. Allahumma Amin. buktekne mawon mangke, insyaallah nek jenengan kathai sedekahe jenengan, insyaallah mangke jenengan bakal dimulyake, bakal dimakmurke. Allahumma. Salam dhisik Kang sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam budaya, namo buddhaya, Om Swastiastu, kagem sedaya kemawon ingkang rawuh. Ngapunten ingkang kathah nggih Bu nggih. Nyuwun sewu sampun tepang kalih kula napa dereng Bu? Nggih alhamdulillah nembe sowan mriki tinimbalan mriki saged pepanggihan langsung kalih sedaya warga dusun Tanggung Mulya luar biasa. Nyuwun sewu gempil kamardikane panjenengan. Kula nderek ngadeg teng mriki pangapuntene nggih Bu nggih. Ora apa-apa pancen panggung kok. Nggih menawi kula tiyang enem jenengan teng ngandhap, jenengan sing luwih sepuh kok teng ngandhap kula enem kok teng inggil nggih pangapuntene nggih Bu nggih. Sedaya niku kedah enten unggah-ungguh tata krama tata trapsila nggih Bu nggih. Ngapuntene nek kula mboten sopan nggih Bu nggih. Sementing sedaya guyub rukun nggih Bu nggih. Nggih sedaya niku Iki acara opo? Ada malah kaya boyo. aku kok malah nyawang kaya nyambik. Alhamdulillah nderek ditepungaken nembe sepisan mriki nami kula nggih menika Dodok Bu. Nami asli kula nggih menika Alvin. Percaya, Bu? Aku ngomong Alvin kok Bu. Ayo bener Bu Ewi to, mau gawe-gawe. Lah nyatane mamah aku ngasih nama aku Alvin de Dodok seremonial. Alvin kok raine kaya tebok ya. Alvin ki paling gak keturunan Cina ngono lho. Dulu aku juga Cino, Mas. Lah ki ireng. Dulu aku Cino ikut seleb-selebnya Kobong. Akhirnya aku hitam. Kok kamu tidak bangka? bangka bongko, bangka. Koso, lah kowe iki lho modele kok ngece aku. Lah kowe dhewe lho sapa? Kok ngenyek aku sing kaya debok, kaya kucing anggur ah. Lah wis kenal kabeh. Lho, aja sok lho kowe aja sok kemlinti lho ning kene. Kok ngomong wis kenal kabeh apa tenan? Lah iya dibuktekne to. Tak takene kali warga mriki kula takokaken nggih. Ya monggo. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh teng mriki, sampun tepang kali Mas niki napa dereng, Bu? Ya ta? Sepeda- Hah? Kompak ta? Umpak durung ngono kok. Heh? Masa durung? Kupinge kopok bocah iki ketoke kok. Sing kene lho to. Nyuwun sewu fan berat. karo awakmu. Piye to takonono? Nyuwun sewu ingkang rawuh ingkang mirsani teng sebelah mriki sampun tepang kali Mas iki dereng. Adalah.
Lah dereng. dalah piye wong ngomong dereng mulane wong ki aja Gila. Iki Kompak. fanmu. Wes ngerti buka YouTube, TikTok bedino. Seneng karo anu Ya, karo takono. apamu. Nyuwun sewu ingkang rawuh teng mriki sampun tepang kalih Mas niki dereng Pak Bu. Nah, ngene kompak ngono lho. Kompak kurung ngono kok. Lah yo dereng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bocah kaya katen bat suarane gowedi. Duh. Aduh. Bu, piye to kancane mbok tapuk? Lah wong kowe salam ibu-ibu wis terkesima kok malah kowe cengengesan. Oh, ibu-ibu gumun aku dhewe sing duwe swara gumun. Duh, piye to ya paling gak kowe yo ndek swara ki ditokno tenanan ben ibu-ibu tambah seneng kae sapa to? Bocah kok rupane kaya benek tek kok suarane banter ngono lho. Ndek tek cilik. Ayo diteruske. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masyarakat Tanggung Mulya nyun sewu niki kula salam ndongakne jenengan. Jenengan jawab ndongakne kula tadi saling mendoakan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah padha cengengesan ya to. Kran sokran. Apa Ji? Jaji. Aku mau celuk sokran kok. Kowe iki lho kata-katamu salah mulane ibu-ibu padha guyu. Iki mukadimah lho, Dok. Lho mukadimah ki bahasamu wis apik ning kata-katamu sing jek salah. Mosok to? Iya, piyayi mriki piyayi Islami kathah lho Mas, mulane ngerti salahmu kleru ibu-ibu guyu. Sing bener piye to? Sing bener ngene lho Mas. Asolat Asolatu. isik to tak warisi. Kamu diam dulu biar aku ajarin kamu. Iya. Asolatu wassalam. Iku Mit. Enek apa Kamu diam dulu dong. Lah yo kur ngene-ngene tok. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu. Ambu. Kowe bar mangan apa? Bar mangan sisamu. Ora aku mangan apa kok yo. Oh, kowe iki diomongi kok angel men to. Biar aku dulu nanti kamu baru ngikuti dari belakang. Iya ya. Paham dak? Kak, Do. paham. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, iya. Kowe Kurang kaya ambiak buta. berarti. Anbiya kok Ya. ambiyai pari to piye? Anbiya. Ya, Piye? ambiya. Duh, piye? Ambiya. Alah, anbiya. Ambiya. Anbiya. Ambiya. Anbiya. Lambe kok cintung bensin. Amma ba'du. Alah lho apa lho kowe iki? Dipestani warga mriki isin ngono lho kok. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Dalu Kowe iki punika. karepmu ape piye to Mas kowe iki? Uta menengo, aku sing sambutan kowe ribut. Dalu punika enten apa to? Duh. Nggih menika enten campur sari. Wujud kabulipun nggih menika sedekah dusun. Ya. Duh, kok ya iki gak yakin kowe berarti. Sedekah dusun nggih Bapak Bu nggih. Nggih, mugi-mugi Tanggung Mulya kula dongaken mulya. Apa Ya wis jenenge Tanggung Mulya kok terus mulya. Lho jurusanmu teko ndi? Menengo. Tanggung Mulya sesuai nama dusunipun pun toh. Napa mawon ingkang jenengan lakoni insyaallah tetep mulya. Tanggung Mulya. Allahumma. Nggih ngeten iki sing jenenge masyarakat yang suka menguri-nguri dan mengurup-ngurup kabudayan, artinya nguri-nguri niku seneng, ngurup-ngurup niku nanggap. Seneng tok mboten purun nanggap. Nggih ta? Penting niki sedekah dusun niki soalnya napa? Bentuk rasa terima kasih kula lan panjenengan sami teng buminipun. Soalnya bumi itu yang Meneng. Bumi Tanggung Mulya. Soalnya nak mboten nate disedekahi bahaya. bakal rusak bumi sing enan. Wis to meneng.
tangga desa kula niku wonten blas mboten nate sedekah bumi. Nyun sewu, teng sawah. Homo tikus niku tikus gedhe sak wedhus-wedhus. Niku bahayane ngoten niku. Tanggamu piye? Sawah iki lho nek tikus gedhe sak wedhus-wedhus. Lah ra percaya. Sakmene lho. Tikus kok gedene sak wedhus-wedhus sakmene ra percaya lele. Ora percaya. Ra percaya. Ya ngisor sithik lah. Ngisor sithik. Oh ya nek kuwi ya. Nggih. Ngoten niku lho. Karena apa? Sudah meninggalkan yang namanya sedekah. Sedekah bumi ini kan sedekah. Wonten malih ula sawa niku gedene sak menten lho, Bu. Ula sawa sak geluku. Ula apa? Sawa. Gedene sak pira? Sak geluku. Sak glu sakmene. Lah, ra percaya ula sawa kok sak gluku, ra mungkin. Kowe gak percaya? Gak percaya. Yuk ngisore sithik. Oh iya nek kuwi percaya. Iya. Nyun sewu niku jenenge pagebluk ngoten niku. Ampun ngantos terjadi di Tanggung Mulya. Nggih nggih. Wonten malih sing nglairno niku wong wedok nglairno lewat udel. Niku saking mboten nate merhatekke napa ingkang dados sedekah bumi, sedekah dusun mboten nate diperhatekno. Nglairno niku saking udel. Piye? Wong nglairno iku udel. Wong wedok nglairno saka udel. Iya. Ra percaya, ra percaya. Kowe ora percaya? Ra percaya. Ya. Lair kok udel ra percaya. Ngisore sithik lah. Ana apane kuwi? Lair ngono kok takoni nyapa lho Dudu. Lah pengen takon kok gak oleh wong ra ngerti kok so. Wis pokoke napa mawon kula dongake mugi-mugi masyarakate panjang umur Allahumma. Amin. Pak kasune Pak sinten Pak? Menika panjenengan Pak Eko. Pak Eko matur nuwun Pak Eko. Pak Eko Aryadi nggih. Aryadi nggih. Eko menika tegese pertama Aryadi niku pawongan ingkang bagus. Dadi dusun Tanggung Mulya menika nggih menika Pak Eko itu orang yang paling bagus sendiri. Iya ora nek jejere ngono. Nak pas dhewe. Pas dhewe piye? Asma Kinarya Japa ngoten niku, Mas. Nggih. Kados kula nyuwun sewu kula dijenakne Dodok menika wonten sejarahipun. Sedaya jeneng kuwi ana sejarahe. Zaman biyen kula keloro-loro, bapak kula keloro-loro, pengen nyambut gawe, pengen duwe dhuwit, mergawe ajeng teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane ibu, akhire lair procot anake kula dijenakno Dodok. Saka tembung. Saka tembung dongane wong wedok. Lho. Asma Kinarya Japa ya enek sejarahe, Mas. Mantene wong jeneng ndek biyen simpel-simpel sederhana. Kuwe ki ya biyen enek sejarahe. Komet ki biyen zamane bapakmu wong kowe lairane aku melok jagong kok Mas. Kowe karo aku tuwek ndi to? Tuwek kowe. Lah kok jagong lairku lho. Sire mbah-mbahku kok. Iso Biyen kowe dijenakno komet ki ana sejarahe. sejarahe. Biyen bapakmu ki bakulan mbako, Ya. ibumu bakulan lemet. Lairan brojot jenenge anake dijenakno komet. Bapake bakul mbako, ibuke bakul lemet. Tuh. Oh iya. Sejarah itu penting, Mas. Mulane Iya. kabeh ana sejarahe. Berarti tangga desaku kaya ngono. Piye tangga desamu? Bapake bakul apel, Heeh. ibuke bakul loli. Terus lair procot dijenakno Teguh. Cai lanang. Nyambung to kowe iki. Ya apa to? Kowe iki dicak utak-atik matro kok gak nyambung piye to, Mas? Nek awakmu kan jelas. Iya. Bapakmu bakul mbako, ibumu bakul lemet, duwe anak brojot dijenakno Komet. Lah ya. Lah tanggamu piye? Bapake bakul pelem, Terus ibuke? bakul oli. Terus duwe anak brojot jenenge? Teguh. Kowe kok takoni nyapa to? Kok gak nyambung to iki Lah bocah iki? lho kuwi anakmu ora? Ya gak. Lah kok bingung ya karepane kono. Jenenge Teguh Agus. Lah nek kaya tanggaku jelas, Mas. Bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Duwe anak brojot dijenakno Cina. Lah iya kae mau bapake ya bakul apel, ibuke bakul oli. Duwe anak Teguh. Caireng ngono. Icik Teguh icik urip. Iceknya apa? Gawane nggonku Mbok tak setrum ndase Teguh kuwi omonganmu sing Syarat genah bisa kok, kok. ya. Wis pokoke kabeh teng mriki nyuwun sewu ibu-ibu ingkang teng ajeng sedaya menika tasih semangat nggih Bu nggih. Semangat. Semangat nggih. Nyuwun suwantene panjenengan kersane dalu punika mboten ngantuk tansah semangat nggih. Lek kula ngomong he jenengan wangsuli ho ngoten nggih Bu nggih.
Kena kula titeni, lek enten acara kok ramene sing teng ajeng niku sing mirsani ibu-ibu. Insyaallah desa kuwi bakal dadi desa sing sukses, desa sing mulya. Allahumma Amin. soalnya kabeh iki sing nyetir mesti wong wedok. Estu niku. Wong lanange gagahe ning jaba tok, bareng ning omah yo terus. Soalnya aku yo ngalami. Oh, kuwi kowe dhewe curhat. Cobi nggih nyuwun sewantene jenengan lek kula he jenengan ho nggih. Coba satu kali aja. He. Tambah semangat, tambah keras suaranya agar desa Tanggung Mulyo kelihatan kompak semuanya. He. He he he. He. I love you. Wong-wonge nyampe kok. Sekali lagi tepuk tangan buat semuanya. Ini adalah contoh dusun yang sangat kompak contohnya ngene iki. Ora usah kemaki. Rasa kemaki piye? Oh, gawean guru ngono tok. Rumangsamu memberikan semangat kepada orang lain itu mudah. Mudah lah. Ora gampang loh Mas kowe, ora mudah loh Mas. Lah wong karek ngene ta? Iso kowe? Iso no. Coba. Coba semuanya lebih kompak, lebih serempak yang keras suaranya. Kalau saya he jenengan hu semuanya ya. Coba. Lah padha nanti wong-wong. Lah iki dak samene kae kok padha ning ndi piye ta kowe iki? Yang semangat. Yuk. Cangkemmu mbok meneng sik. Ora disauri ku lho. Ngrungokno daratan lho kok iso. Daratan iki lagi ro donya. Iya to, wong dikon kok malah hihihi. Iya to. Kowe mau piye to? Mulane aja sombong dhisik. Ibu-ibu semua yang hadir di sini minta suaranya yang keras sekali lagi ya. He. He. He he he. He. Kowe piye? Apa ora ana sing nyauri kok Lah ya aku kisinan. Wong aja patah semangat Mas dengan nada lain. Walah badokan hahe ora kudu. Tenan kowe ora kudu. Lah kuwi ibu-ibu modele seminyo-minyo nak karo aku. Ya aja Wah kowe disauri kok aku gak. Lah kowe dhewe ndagel kono. Kono karo Tanggung Mulyo. Aku ora kudu. Tin. Wes pegaten aku. Alah sing kudu megat kowe iki ya sapa kok kakane Upama. kowe iki. Mbok kira iki bojoku to piye kowe iki. Mulane wong iki aja Jane nek tontonane niki. Ibu-ibu kok ngarepe aku rada ora peti setuju. Lah nyapa? Aku terganggu rut ando. Terganggune piye? Wah, iki untungnya gak enek. Sopan-sopan. Sopan-sopan. Lah terus? Lah winginane enek sing loro jejer iki. Gendong anake kene ngemiki. Ndelok campur sari lho. Walah wayah laku. Lah angklong-angklong lah kok ndek melok ngene. Anake bingung to, Do. Lah terus bar nyanyi ki Anglia numpak. Anake karo mik anake ngene-ngene. Ngono gak tok-tok ngono. Lah kowe terus mbok apakno? Aku yo kudu tak pasno ya ngono. Pelanggaran kowe. Apa mbok nang he dhewe? Lho, tenan kowe. Ya. Lah mulane wong ki aja sombong dhisik. Wis gampange pisan kas, kowe nganggo swara liya, swara sing gedhe. Dadi ibu-ibu men terkesima. Baik, ibu-ibu ya. Mohon maaf. Saya minta suaranya. He. Subhanallah. Ora disauri apa? Masyarakat Tanggung Mulyo ini sangat luar biasa. Tetap semangat. He. Enek sitok kok kayak ketekek lho medhe. Coba yang keras lagi. He. Aduh. Wah, diumbar-umbarne kok. Lah kowe mbok ngene. Mangkane ket mau masyarakat ora nek sing nyauri. Nyapa? Lagi mau kon menengi. Itu namanya kamu salah paham sama aku. Alah wong tertangkap bahasa kowe ngene. Ngono wae. Ini bukannya nyuruh orang-orang diam, bukan Mas. Lah apa? Ini melatih untuk warga sini untuk rajin sikat gigi. Ngene. Iya. Sikat gigi gak jebol telak kowe ya. Sikat gigi kok parai rono. Langit-langit gigi. Lho. Bumi gigi, langit-langit gigi. Suara biasa. Nek sekali aja ngono nganggo nada. Piye?
siji aku wis marem lho. Siji. Lho kowe apa iso kok hahe. Lah nek kuwi nadane cah TK ya apane to? Ya lho gedhe. Tak tung, tak tung, tak tung, tak. Kowe diece karo sinden. Diece karo sinden. Ya apa to? Rumah saya engko tak omongi. Oke. Tenang ayo. Oke. Tirana ya. Oke. Coba ikuti suara saya. Oke, siap. Untuk menghibur masyarakat Tanggung Mulya, oke? Oke, siap. Ya, Dadak siap ya? Siap, Pak Komet. 2, 3, 4. Ayo. Angel lho golek wong tuwek ra duwe isin. Iki jane nanggap dagelan cacat ngono to piye kok iso lambemu kowe kok iso nyanyi sing genas sing becik menghibur warga kene ya penak to Mas. Ya. Wong ki acarane ki sedekah bumi dusun Tanggung Mulya. Luar biasa. Niki nyuwun sewu jenengan lek tarian urunan sedekah bumi ngeten niki nggih ikhlas napa mboten Bu? Rela atine napa mboten Bu? Alhamdulillah. Sing jawab ra ibu-ibu ta? Heeh. Nyaut ikhlas, rela ngono ta? Iya to. Mergo ra merok golek. Ya bapak-bapak lho. Sing ketok. Bapak-bapak ketok guyu-guyu ning asline batine kesiksa. Iki bapak-bapak. Kowe omonganmu aja sing lincip, Mas. Lho pancene yo iya to to. Kepala rumah tangga ngono kuwi. Kepala Mas, tapi di dalam rumah tangga itu yang diutamakan adalah seorang ibu. Woloh, kemeruh. Loh, tenan to Mas? Bapak kepala rumah tangga. Kepala Mas, wong lanang ku nek ibu-ibu ning omah, ape dadi piye wong lanang? Ya pangkat dadi lanang. Piye to? Maksudnya ra ngarah diopeni wong wedok kowe tak omongi. Apa kuwi? Pentinge wong wedok, kowe lho iso pakaian licin kaya ngene, ki nek gak gara-gara wong wedok ora ngarah iso kowe iso pakaian ketok licin, ketok bagus kowe. Wah, kemeruh kowe. Kemeruh piye? Lah aku laundry yo iki. Oh, dagelan mampu kok. Butuhan rapat enek, duit enak-enak tetep. Sombong kowe. Sombong. Piye Bocah anger rapati dhuwur ya ngono kuwi. Laundry kok wong wedok. Wong wedok ki diutamakan di dalam rumah tangga. Contone. Kowe tangi melek lagi apa kuwi turu terus tangi sing gaweno kopi sapa nek gak wong wedok? Ora tahu. Kok iso? Aku gawe dhewe. Badokan kopi karek nyedekno kompor, kayak bubuk, kayak pasir dadi. Kowe ape ngecor mbok kae pasir? Gula pasir. Lah, gulane kuwi cilik aku kok. wis apik dhewe bapak-bapak. Apik to. Kowe kuwi untumu ngobos apik oh. Apik to, Dok. Piye bab kopi? Lah kowe tangi melek sing bar ngombe kopi sing gaweno sarapan sapa nek gak wong wedok? Alah ya ora. Lah piye? Aku panganan teko dhewe. Apa jenenge? Online lho. Apa kuwi? Server Apa? order kuwi. Lah ya panganan teko dhewe. Panganan teko dhewe kowe pesen panganan opo ae langsung teko dhewe to. Jenenge Server order kuwi. Cangkem. Ora paham we, cah modern. Modern apa manganmu telo kok modern. Lah kowe ngerti apa? Delivery order. Lah aku lho. Deliver. Tanganmu mambu telek. Aku pergi ngene. Gilani kowe iki omong. Alah dilu. Jorok. Lah ora. Ih, najis mungkul ado. Lho potonganmu wis kaya ngepet itu. Najis mungkul ado. Kowe wis apik dhewe bapak-bapak. Apik no. Mas, wong wedok ki rekasane kaya apa to, Mas? Rekasane piye? Piye to? Wong lanang lho. Bengi dinggo rina-rina dinggo wengi nyambut gawe kaya ngono. Wong wedok kuwi hamil lho, Mas. Ngandut 9 wulan 10 dina. Iya. Turu ra penak, miring ra penak, mlumah ra penak, mengkurep kaya jombat-jombit ora penak. Mangsamu. Rekasane wong wedok kuwi, Mas. Isih rekasa wong lanang. Apa? Lah wong wedok iso meteng nek gak sing lanang sing setor material. Apa iso? Moro-moro terplentu ngono dhewe. Ora iso, ya kudu butuh wong lanang. Lambemu Kowe yo ngono, mulai bapak-bapak penting. Wis kondang dhewe. Ya ora Wis jos kondang. dhewe bapak-bapak. Ya ora jos ngono. Kowe tak omongi kowe saiki manggon ning ndi? Lho, iki panggung ngono kok. Panggung ning ndi saiki manggone nempleke? Lemah. Lemah sing gede ning gone alam ki jenenge apa? Bumi. Bumi ki wedok. BUMI. Bumi ora nek sing jenenge Pakmi. Rungono cicak mulai. Kuping karo cicak cecak karo omong-omongan. Fungsinya beda. Kuwi lho, Mas.
Bumi wit. wis menang dhewe. Wis to, donya kok. Gedhi. Jero bumi enek apane? Minyak bumi. Carane njupuk. Dibur. Sing duwe bur, Wong lanang. monggo ibu nak badhe ngebur piyambak. Piye nek ngebur dhewe? Ayo ngentekno oli to kok. Lambe mung entekno oli. Tak siarna ya. Siarna aku tak nyanyi. Tenan. Ya, lagu zaman sekarang Mas, anak-anak muda zaman sekarang tuh lagunya agak ke arah apa luar negeri. Oh iya ya. Satu lagu dari kalau tidak salah Silverton Stolen. Apa? Judul Silverstone. wis to Inggris kuwi coba takok. Ya. Nah, judul lagunya Awayes. Oke, baik saudaraku semuanya. Malam yang sangat istimewa tentunya. Kali ini hadir di Dusun Tanggung Mulyoto. Tak hadirkan salah satu artis cowok Indonesia. Ada salah satu artis cowok yang bertubuh gempal. Sokran terus lagi. Iki MC kok kaken guyu to, MC Mas? dangdut ini iki. Iya, tapi kata-katanya wis apik, cuma kuwi guyumu kedawan. Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-kata. Yang penting kata-kata. Ya. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis cowok Indonesia. Ada siapa dia? Hadir malam ini spesial untuk Tanggung Mulyoto. Hadir bersama Campur Sari. Ada Cahyo Nuswantoro. Hah! Kowe kok melok hahnya apa? Lah aku gregeten karo kowe. Lah dirimu sithik wae. Wis diajari maksudnya ora kesidhikan ngono Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus? Sedengan. Oh iya. Sedenganmu. Sing apik ya. Siap. Judulnya Awayes. Baik, semuanya yang sudah hadir luar biasa. Tak panggilin salah satu artis cowoknya Indonesia. Spesial untuk Dusun Tanggung Mulyoto. Ada siapa dia kali bukan? Bajul diasmu kuwi. Ya siapa tuh jeneng? Nama panggung. Dodo Aliando Alcantara. Oh iya, tak seperti aku ya. Oke. Dodo Aliando Alcantara kilo dek. Kowe nyeluk artis apa nyeluk tukang ojek to? Oh iya sepurane ya. Ora sale. Ada Cak Dodo. Lho iso dhewe nek siarnya. Contoh Mas. Lah kowe muni kok kena. Cak duduk. Ada Cak Dodo. Nah, mesti dhewe. Ketek endut. Duduk. Ketek endut. Ayo. Apa to, Dok? Masa anu kendang ngono suarane Mas? Kendang yang ngono to, Dok? Kendang detak tuh, ndantuk. Lah iya ngono. Wis jajal kendangmu gitu. Ada siapa dia? Cak Dodo. Ketek endut. Penak iki. Aku kok eling ning simpenan ya. Kowe merasa ketuane kethek. Ketua kedai diasmu tak Ya tapuk. apa enek kethek sadruk kowe ngentekno wit, Mas. Lah nyapa ning entekno wit? Ya coklek. Saiki gak enak. Kethek iki kabeh diet blak-blak mangane buah. Lah kowe soto oke, rawon oke. Oh, alah wis diomongi dokter. Piye? Kambing itu mengandung kolesterol. Ya ora percaya diri. Kambing mengandung cempe ngono. Gobloke. Maksudnya ki kolesterol ki penyakit iso nggarai kuwi nek kaken kolesterol ya ta. Stroke kaken daging. Ngene. Tenang. Amini doyan arak ora ngarah mandi. Santai. Kowe ngece iki pemain kowe. Piye? Lek wong kaken mangan daging kolesterol tinggi terus kena penyakit stroke. Nek mlaku lho elek ngene. Berarti nek kaken daging kena penyakit Stroke. kowe ngerti singa apa ora? Ya apa? Singa mangane apa? Daging to to. Singa ndi tau tumu aneh singa stroke. Loh, singa kae stroke nemen. Nemen kondi. Mlakune berangkang lho to. Oh, amin. Singa blok. Ayo dadi sepatu sing apik kok sonya. Ada singa. Hei, kok singa piye to? Kaget aku. Cak dodak kok Lah singa. modele kaya singa kowe. Ora, ayo. Kowe njaluk disebut apa sing religi? Sing agak Tapi lagune luar. Heeh. Oke ya. Yo, siap, yo. Ada religi to sing halus, senengane halus. Kan bangsa halus. Duh.
Yo seneng mangan sing halus ora Ya. bangsa halus. Ada cak dodo. La ilaha illallah. Kompak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Saya napa saya? Saya napa saya? Sae. Engkang gadah utang piutang monggo saged sesambetan kalian keluarganipun. Tembak ape tiba. Wong kok ora imbang. Ter ngono penak. Lho kok mulane ta belajar. Kaboten Mas bokonge. Lemak tok. Emak piye kok so. Ayo baik, satu lagu khususnya Musiknya untuk piye, Ki? Hah? Musiknya ki lho. Musiknya Mas, drum Mas ya. Duk tak duk tak duk. Oke. Terima kasih kakak saya. Kokok tua. Satu lagu dari Amerika yang berjudul Oh Why Yes, terkhusus buat saudara-saudara saya yang ada di sini. Yuk, mundril. Musik. Come on. Come on everybody, yo. Hey. Aku yo melak ya, Dok. Oke, yo. Come on. Yo. Yo. Rock. Yo. Hey, why yes. Oh, Come on baby. luar negeri lho. Rock. Kok Yo. rock. Hey, why yes. Yo. Hey, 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 why. Hey. Hey, why yes. Hey. Hey, why yes. Hey, so jakone kluru. Krungu suarane kadeng kemrusuh. Oh ya tahu krungu ah. Yes. Sik. Yes. Sakno cek enom ta. Kowe iki lho apa nyanyi apa? Kayak lambemu. Kok ketetak gaduh kok kowe. Yes lagu Lagu luar negeri teko. Waya esuk jagone kluru. notol kowe wi. Lagu lho dadal waya dadak. Yes. Lagi apik rock. Yes. Lagi. Waya sing lagu apa? Lagu kolaborasi. Beh ditunggu masyarakat Tanggung Mulya kok. Bon Jovi Ya. kolaborasi karo Dedi Kempot. Lagune yes. Ora tenanan. Kowe apa iso? Aku siar nih. Oke. Innalillahi. Jok kuwi ya. Lah piye to? Medeni ya. Ya sepurane aku gak ngerti yo. Innalillahi kepaten. Jack 1 2. Wah. Wenak napa niki sone kok wenak Mas? Sidar koso. Sidor koson diasmu kuwi. Napa? Ergo luar biasa istimewa. Baik. Bapak-bapak, ibu-ibu. Wenak. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Di. Loh, kok endi piye to? Dah. Aku yo golek kan ora ana apa-apa. Di situ ada buah-buahan, Han. ada buah semangka, Kah. ada buah belimbing. Belimbing. Untukku garing. Pakai blimbing. Dan di situ sudah ada buah jeruk. Jeruk. Eko apa Eko syariah, Mas. Oh, syariah. Lu kayak Bang BNT. Eko yang menjaga kesopanan. Oh iya, muslimin dan Selimat. Oke. Hati-hati yang ada di sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Tak omongi. Kecantol. Suwek. Eko apa ya, Mas? Syariah. Hati-hati yang di bawah sana. Nah. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Luwo. Luwo. Kata-kata kok horor kabeh. Apa berarti kowe sing gak iso? Oh, Eko medeni wong Mari kita sambut. But. Lah. Pak Eko kalau Pak omong jorok Pak, potong 750 Pak. Aja saiki urung jelas lho. Kowe lagumu apa lagumu Inggris? Ya Inggris tenanan. Yuk, baik hadirin semuanya berbahagia. Bon Jovi. Biar berjudul Sunday. Alright. Malam yang sangat istimewa. Tak panggilin binatang tamu yang satu ini, cowok. Bintang tamu Bintang ki nek cerah lah kowe surem kaya rawa
Engko dipasang drop. Hari-hari bayi ya. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Cow. Artis yang berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Iya, tahu maling barang kok. Sudah sangat terkenal di mana-mana, di dunia maupun di akhirat. Kayak anakku. Akhirat ora usah. Akhirat tidak usah. Yuk, kita kasih lemparan batu batako, Cow. Copet apa piye jane kok. Ya piye? Kita kasih applause. Kita kasih aplaus yang meriah untuk siapa lagi kalau bukan Komodo. Come on! Come on everybody! Sandai! I love you, baby. Alright! Yo! Take you all. Sandai. Sandai. Sandai wis sapa? Ning isor meja. Sandai wis sapa? Kiwa sedaya. Mlaku ning iwa apa ki? Sandai sapa? Siluman ketonggeng. Aku menghibur. Menghibur gundul mamblek kuwi. Piye to? Wong lagu sandal bahasa Inggris kan Sandele sapa? Kiwa sedaya. Lah timbang kowe. Ya. Pipi enelek. nek iki nesu. Iki lho nyanyi karo Ya kene. ki guyu dhewe kan. Lah iya greget. Dites suarane dites ayo. Tes mic kok piye. Maksudnya ditanjake. Ket sore wis luwak lauk kok ndak. Ayo ditanjake setunggal pokok setunggal. Ada. Siapa iki? Siapa iki? Kowe iki MC apa penyakit to? Oh, Yo iya. langsung tes nyon sewu. Ada. Tes. Iki kok tes to. Kowe iki kaya MC sing ning Indosiar tau ngerti apa ora nduk Akademi. akademi. Iya. MC ini ki randok lebih. Iya, Jadi iya. sing mirsani ki seneng. Piye. Baik hadirin semuanya berbahagia. Tak panggilin artis cantik yang berikut ini, Cow. Artis yang satu ini pesindennya Cahyo Nuswantoro. Artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km Wah. dan mempunyai panjang tangan 7 meter Wah. dan mempunyai kelopak mata mendolo 7 meter persegi. Kuwi wong pokoke. Siluman. Nek lebih kan ngomong podo penasaran. Kalau hayu ning gone Tanggung Mulya enek apa to? Artis sikile 7 kilo. Iya. Moro. Yuk, ada siapa lagi kalau bukan si cantik? Yo. Siapa Mbak? Aduh. Wis tak kira wis hafal. Lali kok. Tambahin ben. Mbak. Hah? Mbak Uli. Uli. Uli Incas Cahyo Nuswantoro. Ha-oh. Ha-in. Hei. Oke, terima kasih. Luar biasa, silakan kembali. Tuh, urung nyanyi kok. Ini Siap. ketika saya lihat pasangan berdua ini pasangan yang sangat serasi. Sik darene rameng. Eneng apa? Ini piye? Mau munggah pertama nyanyi apa we? Anu, kawin kontrak. Kawin kontrak lah ya, apik ta pasanganmu? Apik. Aku dibokole nang ngene. Heh? Iki. Loh, iki malah biduan sing nomor 1 sak Kediri. Iki. Kok modele gak ngono to? Modele piye? Tuwek piye to ketok tuwek ning asine. Ora usah protes. Lah. Piye Ah, pengen perkara mari. Biyen nek kowe Iya, golek ya aku nek Iya. kedinginan telepon aku kok kowe saiki ngono gaya kowe. Mboten Bude. Lho, kok budhe piye to? Anu sayang. Kok iso? Anu aku cuma mengetes kamu Mas Kok ini. iso kamu lupa-lupa ngono karo aku? Ayo digandeng to digandeng. Enggak mungkin lah aku lupa sama kamu. Di masyarakat
wilayah Tanggung Mulyo ini kita menghibur bersama ya sayang Iya. ya. Bales Met, bales, Aku bales. kangen loh Aku sama juga kangen. Aku tuh kangen banget loh sama kamu Cinta. Weh, Kok lama nggak romantis. ketemu loh. Romantis. Saking kangennya loh Mas lama loh. Piye, Wih, piye? jadi romantis berarti. Loh, ini adalah pukulan sayang. Pukulan ini cangkem dingin nih. Ora apa-apa Kue kan. belean cinta Oh, loh. belean, ya, ya, ya. Apa umumnya wong lak ngene, iki ngene loh. Ini belean cinta. Piye Met? Kena ali-ali. Tapi kan gak loro. Gak no, Ah, kok karo ora. cinta iki Cinta, kok aneh coba sakit. kowe ki ya. wong lanang ya aja gelem kalih dibales no. Iya. Heeh. Sayang. Kamu kangen gak sama aku sayang? Aku kangen tapi habis gimana sih kita kan sudah lama gak ketemu. Lama ya, kamu manggung, aku juga manggung. Manggung, kita- Gimana coba? Kita kalau kan sama-sama sibuk toh. Iya loh cinta. Kali ini ketemu apa ya namanya juga ya cah kita. Anu, Piye kamu cinta gak sih? Doren Masih itu sama tuh. aku? Piye, Cinta piye? banget dong. Mungkin Piye, ya. piye, yo. Aku cinta dong sama kamu. Ih, Ih, kamu lucu deh. kangen kamu juga. Kamu juga. Urusane apa kak aku mbok cuwowo mendhuwur ki. Nah, aku sampai kene. Heh. Mudar aku. Ngene lho, ngene lho. Nah, piye to? Sampeyan demek piye? Ngene lho. Bales ae, Tri. Lho, aku lho yo ndemeke apik lho. Ayo, Tri. Lho, ngono kok iso men sampean kok. Ngene kok mbok gawe masalah to? Wani kowe ayo. Apane ngantek Pak Eko anu karo aku tetep aku wani. Wani jajal. Piye, Mbak? Aduh, lah kok aku sing milih. Aku kaya mesangi babi. Ngesane wis mangke kethek saiki babi. Enak ning nggonku, Bojonegoro nak ngarani enek babi kejiret. Kowe jela apa mumpung ketemu aku lho. Ayo duet berdua. Ayo jelas. Jelas no, wong yo kangen. Saya ya, sayang, beritahukan Bapak Ibu, Cak Komet ini luar biasa. Beliaunya di samping sebagai seniman, di rumah adalah seorang pengajar. Kemarin sudah pernah ikut lomba campur sari di Kabupaten Bojonegoro. Beliau dapat juara 1 dari 10 peserta. Karena yang 9 pesertanya bisu semua ya. Nggih, dadi musuh kula namung abu. Tapi kan juara. Juara, musuh wong bisu nek ra juara goblok ya. Ayo dirayu karo pasangannya, ayo sini sini. Oke. Ya iki lho kok aku piye to? Cekel tangane, cek. Karena takut ketinggalan zaman, Nah, ikut-ikutan. Ya apa iki? Wong kowe pasangan kok malah nyanyi lagu cewupet iki piye to? Sing apik to. Aku sore mau bantu TikTok. TikTok-e piye? Ya ngono kuwi. Lagune Roma. Karena takut ketinggalan zaman, Nah. ikut-ikutan. Nana. Cinta, lagune sing mesra. Iya sayang. Cinta. Sing lanang kudu tak koprok ndase. Jare kon mesra. Oh, iya, Jadi kon mesra, mesra. mesra. Kethek iki lungguh ae rasa menek-menek mesane wite. Oh ketek kok sampeyan iki Lah ya kingkong. ketheke diet mangane. Matur nuwun Buke Kethek. Tak ngurusi sing telu Mesaknya aku, ben aku tipu. Ndak kakak, aku nggak sengiji. Sengaja. Sengaja. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Rumangsa kok malah ngrusui to kowe Lah iki. iya, aku semangi. Kupengku ki budek lho Mas kowe ngene-ngene idumu ya muncat kowe lungguh ae. Iki Rumah budek aku. dah. Ngono lho. Lungguh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mikmu lah. Ma aku mau melok seneng tok, Ma. Aku ora piye-piye. Ora usah Ma. ngono-ngono ki kupengku risih ya. Mama, Mas. Mama. Mengganggu kemesraan Mengganggu kita. kemesraan kita. Wong kethek Ngene iki. bro lungguh ae, Bro. Lah yo, ngene ki arah meteng-meteng lho kok. Weh, kok meteng-meteng piye to iki? Aku nyanyikan buat kamu. Iya, rumah koma-koma. Iya. Apa bongko ya koma-koma kok. Rumah Ani. Iya. Kita wis wedo ya kentir gitu. Ani. Apa Roma? Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah.
semoga akan terobati rasa rinduku padamu walau aku gak sang rayune piye. Kenapa? Ayo tarik tambang. Lah nyapa ya? Lah iki aku dibuat kaya batang ya. Ora enek mesrane ajari teto. Mesra kuwi. Ngene lho. Misal aku dadi sing Dadi gendeng. aku sing wedok. Ngene lho, Mbak. Sampeyan tau dadi wedok apa ora ta, Mbak? Lho lha iki wedok. Wedok ya, Mas, blok. iki. Nek wedok tak ceke dhisik. Aja. Engko nang sopaan. Ngene lho, sampeyan wedok ngene. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Semoga akan terobati. Tenang kapulo. Api kowe kate. Aku wis isin to. Nggih ngapunten Bapak Ibu menika contoh keluarga ula tali picis nggih. Dadi saged melet-melet ngenten iki nggih. Monggo nek ajeng tumbas niki 2.000 kalih nggih, monggo. 2.000 kalih murah men. Ayo duit sing becik, Apa, ya? sing apik. Aku mang wis kawin kontrak. Ya kowe ganti. Sing Iya, sing ada permintaan dari keluarga Mak Murti. Mak Murti. Mak Murti. Iya, Mak Oh Murti. iya ya, ora ngerti wae Mendi. Ngerti. Padha. Halah, padha. Mak Murti itu penggemar dari Cahyono Swanto. Oh, luar nggih. biasa. Baik, salah. Ngersakne ayang-ayang Kang Mas. Ayang-ayang. Oh iya. Bi tahu ayang-ayang. Tahu lah, Yuk, tahu roh ayang-ayang. Ora roh kowe mesti roh lahir we. Ayang-ayang tahu saya. Tahu lah. Tahu. Alah gak roh we. Urung lahir we. Ora pengalaman we. Ora pengalaman lagumu mesti papeling. Mae, mimi cucun cit-cit, Mak. Cit-cit, Mak. Ayang-ayang kuwi lagune sing Piye ya lagune piye? aduh sayang. Alah kuwi dhewe tresno. Duh, Lho. dewa gede tawa gadahane maratuwa. Apa iki? Iya. Oke wi. Sayang kita lihat ayang-ayang. Iya dong. Kita nikmati lagu ini. Jangan hiraukan demit-demit yang ada di Lah belakang. kowe sida oleh wong wedok iki omahmu rubah tak nderi. Lah nyapa? Ha diketeki kabeh entek iki. Mbok kira rayap apa piye? Menek-menek ndur gendeng iki. Spesial bersama Cahyo Nuswantoro. Tanggung Mulya bergoyang. Tanggung Mulya Burger. Adik-adik jangan tawuran ya, yang tertib ya. Apa wong delok ning ngarep kok tawuran ki apa lho? Nggonku enek lho sing tawur malah tak ciri-ciri. Lah terus piye? Ora piye-piye. Bedeng rasane ati kang nandang sengiting liyan hanyawang aku kowe lapuh katresnan. Mas wong ayu tak jalu ojo serek katresnan tapi sampai aku kok susah malah bingung. Piye to wong cintamu Iya sayang? nek tanganmu kaya belabak alon. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radiakoni. Senadyan donya ra iso nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mringkang kuwasa. Kang Mas kowe sing tak sayang rayu aku kudu kelangan. Dimas musti kandeng harus imbang dong. Tungaku siji tresniki apa yo dewa-dewa ing asmara
tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji asik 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 Ayo no suara ya guys. Aku mulai bergoyang. Aku ngejadun. ya Jak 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 Oh, jak tuawa. jak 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 jak. Antre ra kaprak. mobil What's it? Yo yo. Kangen kowe entah bubu ya sing bubu sayang relo aku butuh kelangan. Mas musti kangen ati dongaku siji tresno iki abadi dewa dewa nekasno kuatno ati kawula anggon tulen lapun tresno datang gendat saking komo karewangi takateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih kanggung mulya luar biasa. What's it? Terima kasih. Oke, ada Mbak Uli. Cahyo Waswantoro. Terima kasih bos. Matur nuwun. Nggih. Terima kasih Pak. Spesial buat Mak Murti sekeluarga. Pak, terima kasih. Pak Murti, I love you. I love you too. Sing gede. Gelo, entekno. Gelo. Aku gak entek. Aku butuh kelangan. Nimas musti kangen ati dongaku siji tresno iki abadi dewa dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laput tresno datang gendet saking kopo karewangi sapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji dewa dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laput tresno datang gendet saking kopo karewangi sapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji. Jak jak jak. Nek aku wis ngene iki tengah lebono. Cocok ning aku ki asine sampean duet karo iki aku ya seneng ya nelongso. Nyapa? Senengku ketok apik suarane ya Ya. pasangan wis pas. Nelongsoku siji, Met. Apa to? Umpamane kowe iso dadian nikah karo iki, tak jamin Piye? 2 dina patah tulang kowe. Kowe ya ngerti dhewe to. Bukan nyengkrengi wong. Yen aku kangen. Dek ya milih sing apik. Aku ki yo apik. Lah ya iki aku luwih apik. Kudu trimo. Iya, tuh. Hei, keluarga kupu-kupu hitam. Wes ta ben angger jebles ya, bene. Apa tekon dipene? Sayang, Iya, sayang. iki lho kok kowe nyaut e nyapa lho. Lah kono urung nggo mik. Kayak mik. Neh. Sayang. No, Kita adalah miku, ini kebodohku. orang kok tak tembaso dhewe. Wis tak tak sik. Lah aja Lah engko ki mik wis enek. Endi? Aku Pira? 10. Sayang, Dalam. kita agak jauh saja. Nanti Ya. kita ketularan. Betul, nanti kalau kita dekat keluarga Tularane situ, penyakit apa piye kok? nanti kita ketularan kudis, kurap, gatel dan Iya. juga kiroken. Panu Apa piye itu dah? Ayo. Yen aku kangen. Alah wis biasa lah aku liyane. Karo aku. Yane
liyane. Piye to? Mah aku nak lagu kuwi. Ya tak ganti Mas. Ngapa wadewe pian kalah petung yen nakire ati sing lanang suarane bergodok. Nadamu kok iso ruwono. Senen. Nyanyi elek kok iso. Kang bojomu kok taleni Kang. Sapi ya Tidak boleh seperti itu dengan sayang. Walah banget anak-anak paling ranti gulu. Ranti gulu piye to Kang? Ya karek ngelas kayak gulu banyak antara kena. Ngono ki takon kene lho. Kuncinan apa Mas? Kalaweton iki sak pira Mas lanang? Kalaweton lanang sak pinten Mas? Jreng. Ngapa? Ya iso aku. Lho nek gak ngono. Oh, ngapa wadewe pian kepethuk yen nakire ati iki Sing diremuk kok gak penak aku malah. Kowe tak warai ben penak? Ya. Ya, wes. Aku manut kono Mas, sak pira Mas biasane kalaweton? Ya, madara. Sabar ya, Dik. Ngapa iki pian kabethuk? Ayo. yen nakire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora secajaluk jare wong tuamu wetane ora kathok Gathok asale saka tela. Mata ngantuk iku Iki grup yang merusal kabeh terus kok. enak ta. Wong aku ki sampe nyanyi tak bener-bener kayak nyapa kok teko gethuk barang ki. Lah terakhir lagune piye? Tidak. jare wong tuamu wetane ora kathok Gathok asale saka tela. Mata ngantuk iku bas. Gathok asale saka tela lho. Ya apa tuh? Guri aku jek oleh geliguk gitu. Kowe apa iso? jare wong tuamu wetane ora kathok Gathuk asale saka tela. Kene sakit ya. Kalau didelok Pak. Ora bisa piye? Sutresno ki rewel ae. Jambu alas. Oke dulur lanang njaluk jambu alas. Ora masalah. Oke, langsung dikasih. Oke. I love you. Oke. Dalam. Oke. Enggak apa-apa, yang penting kita tetap damai, kita saling mengasihi, oke? Oke. Optimus Prime. Oke. Optimus Prime. Bojo. Wah. Koyo nusul. Tayaman sing wedok ngene pola ra kabrah. Mas minangkani pamuditane saking Mas ngersake jambu alas. Jambu alas. Nggih. Ayo nggih kangge ngregengke suasana dalu punika langsung dipinangkani wonten jambu alas sesarengan kalih Cahya Nuswantara. yo kekalingan manis sesemre kekalingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange karo patiku lakon dadi bojone
sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelong rasane ati aku ra lakon melu duweni adekno do Tanggung Mulya lagi ya senengan pucoy jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada kula ada semut durung rondo aja direbo sing kabeh Sumpah nikmat ya dek yo orang bakal lega yes aku mong tek gak ngono Sumpah janji arep jadi bareng-bareng yuk akoni jambu alas ndo manis rasane sajan tilas tak enteni rondone kalingan manis aseme terus kelingan manis kemuyune terus malan kasih sayange karepatiku lakon dadi bojone asik jambu alas sekulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Sumpah dengan batin yen lagi kawin dekat dengan ora bakal ganti Sumpah berjanji arep sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas lo manis rasane senajan tilas tak enteni rondone sayange wis duwe bojo jeneng sapa nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duweni matur nuwun nggih nggih enak ya tuh penak ambekanmu kayak kebu kejiret iso kebo kecil iki jenenge totalitas Kang paring panglipur kagem sedaya warga mriki Tanggung Mulya luar biasa nggih kripik gedang kripik telo ya Kang nggih timbang golek aluk balen ya apa ora nyambung neh iki si dedang waton rata niki campur sari Cahyono Swantara tasih Nggih, berlanjut tasih berlanjut siap enten guyone nggih enten tembange tembange nanti Sabar, Kang bisa Mas, kedap. bisa request di sini oke nggih heeh banyu langit siap nggih sekedap Oke, sekedap nggih nggih mangkaten kula anggenipun paring panglipur mbok bilih wonten kelenta-kelentinipun kula nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun dongane Kang nggih mugi-mugi Tanggung Mulya ke depan semakin maju sedaya kemawon paringi sehat walafiat Amin. Allahumma Amin. amin matur nuwun monggo Kang kita MC kembalikan monggo Kang MC monggo Kang dulur ya nggih Matur sebaduan. Matur sebaduan sakit katur Cak Komet kalian Cak Dodo ingkang sampun ngaturaken hiburan katur Bapak Ibu warga masyarakat Tanggung Mulya sedayanipun.